dong. Tak kirane Mas Kandi karkan bawa-bawa. Ya gilir sik ngono. Aku sir karo bawa kok aku darani menangan dhewe. Okah men bagamu. Mboten menapa-menapa kan Mas. Anu Mas Simet engko mengke nek pun rampung sampean gandrung karo Genduk Ayu Riri ya ta. Engko sak pangombyong temanten iki ya nek kira-kira nek wong 17 ya sing iso nyanyi mungkin jenengan aturi. Terkantun kok njaluk pangestu karo Pak Wagyo karo Pak Lurah. Pak Yono nggih. Kok menawi badhe dono suwanten nggih Pak. Pak Dewan karo buke jan. Pun monggo. Yen sinawang dasar ayu lengkong-lengkong. Aku iki jane arep kepengin melu nurak suarane Simin lho. Wangele ra ilek-ilek lho. Lah iya. Maksudku ben rodok tenar ngono ya arep melu gandrung kaya ngene iki nek angger awor iri kok ora kelakon. Gandrung ngene iki lho Mas. Gandrung nek karo wong ayu kok ngene iki ya iso kelakon lho, Dik. Lah iya. Aku jane ya mikir, lah nek ya nyambut gawe piye to ya. Lah wong gandrung kok umpamane buah ngono iki jeruk. Ora apik blas. Jeruk keprok. Carane wong ayu lagi nganggo sandang penganggon. Rungokno. Iya iya. Ndi mau? Nanggenah gandrung ki. Carane wong ayu jenenge nganggo sandang penganggon, nganggo kalunge genane kaya ngene lho. Ya ya jatra medhok-medhok ngono kuwi jeneng demoke terus ada modus lain. Ora apa-apa lah arep demok kopi. Ora wis ora. Ora perkewo aku. Milih ya. Moh wis ora. Alah kok iki aku. Enggak. Enek tanggane ra gelem. Biasane makmu. Bareng MC didep karo tanggane rumangsane raja sajak piye grogi. Gandas luwes sak solae milangoni. Ana priya sanes ning donya iki sing tak tresnani kejaba panjenengan Kang Mas. Alah telek. Kaya ngono ya iso men. Kang Mas, ora disitu tresnane njaba mung sliramu. Cek, Lah timbangmu iki ngarani wong wedok kok sliramu ki ibarate kaya jeruk. Ane sawangan lambene kanthi. Kang Mas. Lah iya, masane ben Aku iki ngapa? Gandrung iki kaya ngono kuwi. iya. Aja yayi. Kang Mas, umpamane lho Mas, umpamane rasa gatekne kandung. Umpamane aku ki dadi kembang ngono sampean dadi apane Mas? Umpama sliramu dadi kembang, pun kakang sanggup dadi tawone yayi. Lah yen umpama aku dadi kompor Mas, Kowe dadi kompor pun kakang sing gelem dadi sumbune. Alah wis tau kuwi. Dah. Ganti. tak takoni pisan Kang. Mah, teko anak bola-bali gur kuwi wae ganti. Cakep anak gur. Mas, engko nek aku dadi ambulan kowe dadi apa? Ola. Ganti tuh. Wah, apalan wae. Sinden sing kelas 2 yuta sing bobot ngono lho. Mas, Iya yayi. yo Nandi? ayo to.
kok ora usah omong kanthi ngerti. Dadi seneng pandulu manut sirasun pondong. Kanthi kanyatan memper kok Mas. Serasa dadi gatekke. Kuwi ning kopakan tek ya jek diakui to, Bu. Langger, sesuk aja diakui. Lah aku ki arep pindah tempate Pak Bayan Ganduli ya, Mas. Alah ganduli lah utangmu cek oke. Nek kowe kepengin jejer karo Riri maju rene. Ora, aku nek karo Riri wis tak pasrahke karo sliramu. Aku tak golek sing elek-elekane sing rapate galak. Ya wis entukmu kok. Iki galake kaya embuh. Aja turu Lho, yo nakal. Meneng apa ora? Aku muni lho Ri kok mbok seneni. Lah ning nek dilanjutke saka iki mau ya. maju neh. Ditekokke Pak Dewan piye nek enek wong nyuworoke iki enek hukume apa ora? Ya ora enek. Lah Tapi iya. iki mau dirungokne aja turu. Lho, nang ngomong neh tak tapuk. Wong nek enek wong gandrung kok cemburu. Sore kaki ana dewa nganglang jagat Yayi. Dalem Kang. Apa mergane wong duwe gawe mantu kok dadak nganggo gegudungan? Oh, lah iki werdine gen kepiye to, Mas? Iki jenenge godhong andong. Enek tegese. Tegese supaya para tamu gelem andungake marang temanten kekalih. Oh, nggih. Terus godhong apa meneh, Mas? Apa kowe po iso? Aku arep nutup bawane simen. Kowe po iso. Arep nyaut bawane simen sitok. Ngono umak umi. Duduk. Aku. Iki godhong ringin. Godhong ringin ki tegese apa, Godhong Mas? ringin kuwi sing durung kelakon dadi nganten ben padha enggal kepengin. Oh, nggih. Nah, terus ana cengkir ki apa, Mas? Cengkir kuwi kencenging pikir dadi temantine kalih ki wis padha kenceng marang penggali nggone bakal nggayuh kamukten lan bebrayan agung. Ngaten. Aku tak tekok kanthi siji ya. Nek Tekok. cengkehi apa ti? Cengkeh Cengkeh ki nggo rokok kuwi lho. Goblokku tenan-tenan. Itu cengkeh kok nggo apa? Dienggo rokok, dienggo kombe, dienggo wedang saithik enak. Sayangku, ki Bu. maksud iki jarwa dosa ana lho nek cengkir ki lak kencenge Kencenge pikir. Lah nek cengkeh ki ana apa? gedang digeget bubar madang. Lah bocah tek nganyelke kaya Lah ya kowe tekokmu lak cengkeh to. Heeh. Nek cengkeh tekok wong sak jagungan ngene iki lak campuran rokok. Heeh. Wis makan gagas pangedran ya, Mas. Kandhani. Lah piye to, Mbok? Iya to, Bah? Iya. Detek tekon aku. Lho. Nyangking. Ora nyangking. Heeh, Dik ya. Nyangking bokong tanggane. Ngono ya, Bang. Kanthi Hah? rene tak pateni. Iya, ngono kok ya mbok padha sebangsa ki ora paten-patenan. Nek sliramu rezekine turah ya dikekne aku wong Gelem ngerti. nyambung pisane kok nyangking bokong sindene. Wis nang terusno nek no. Nyangking bokong
sekor kencanane Rik, lah tekmu tekoke ra sida mbok tutupne. Alah wegah aku. Ora teko lintang rembulan. Ora. Iki mengganggu wae wong lagi kasmaran bareng kok titi. isi donga ndang atun karo kanthi kon jejer ngene iki atun karo kanthi jejer ro Aja gelem engko kaya jejer karo Ndruwo aja gelem Aku yo moh kon jejer karo atun. Ya Tun ya. Nyangking bokor. Kok bali nyangking bokor neh to, Tun? Anu Rit, beli gur nyangking bokor terus nyelehke kapan rek? krungu tembung mambarengan terus tuman Mulek kae bowo. Isine donga tetulak Sandang kelawan Sehingga semanten panganten kalih purna kene kantos busonmu. Monggo para masyarakat barang berarti saking kakandhe malebeng ingkang wonten ing kula sing iku langgame diaturke karo Mbak Atun kalih Pak Wokandi. Ora dadi Atun karo Mbak Riri. Karo Riri ngoten nggih. Nggih. Ya iku bagian nipun wong melek sabar narima Mbak Atun monggo. Kalajengan foto keluarga saking keluarga Maria Gumomo Suparjo, Gumomo Bayar Sian Roko Parang Praten Desaken monggo.
kene iki.